tamu padha beti ayo lek kowe marang ngarasa nyura-nyura kowe mrene karo kanca para miyarsa budaya mugia manggih rayu ing Parwa Madya alhamdulillah pakmu kuwi mau nalurekke apa awake gedhe kok suarane cilik sing cilik ora men suarane apane ukuran blangkon ya cilik 30 weh kuwi sirah apa ketombe ukuran iket kok 30 iki lah karang sing gedhe ping wetenge ku ya iya kuwi nalurekke suwargine pasekan sapa ya klebu kowe tak jak neng rangkaian acara limbukan iki kowe iki rak juru taman nalurekke mergo kene kuwi awake dhewe sowan mrene kuwi ngalap berkah sepisan ngalap berkahe almarhum Ki Hadi Sugito karo panjenengane almarhum Ki Sutono Hadi Sugito alhamdulillah mau kowe ya wis sowan ning anu nyekar ziarah sowan arep muni-muni arep sowan arep nyekar apa arep ziarah aja telu tok gabung kowe mau wis nyekar mrono nyang ndi nang pasaryane Mbah Gito karo Pak Tono wis mau karo sapa karo Wagimin oh iya Wagimin iki sapa kuwi sing ngedram kuwi lho oh kuwi mbiyen jenenge Wagimin kan kayak loro-loron terus diganti Sulis Priyanto ngono aja ngono to Mas wis tak rewangi aku ngedram nganggo lipen kowe aja kaya ngono lho ora kuwi rombonganku kaya saka Gunung Kidul kana iya klebu kowe kuwi sepisan kowe tak jak kuwi mergo nalurekke iki ning bumi Wutah Getihe Pak Tono karo Pak Hadi Sugito kuwi sepisan nalurekke ciri khase almarhum Pak Tono ping pindhone gandeng limbuk pasanganku kuwi urung didadekke ya kowe kepeksa sing makili lah sapa sing gawe ya Wagimen kuwi mau ning cah kaya apik kok tatane pulasane apik ora apik apa kon ora ngedram kelakuane sing
rada mengsra rada lho. Ah ya aja kaya ngono. Ki terutama ndongake ngene ya mbokmu. Piye? Awake dhewe mau wis tak aturke. Piye? Sowan mrene iki ngalap berkah, ora ngalap apa-apa. Ngalap berkah ana ngersaning Ki Hadi Sugita karo Ki Sultan Hadi Sugita. Bener, bener. Ping pindhone awake dhewe sowan mrene iku rasa ngarep apa-apa. Lah, ya niate ngalap berkahe Mbah Gita karo Pak Tono. Mergo nek mapane nang kene iki wis uga klebu ngalap bayarane Pak Kuswadi. Oh iya. Dadi niatmu kuwi ngalap berkahe Mbah Gita karo Pak Tono. Oh iya. Acarane apa iki? Heh? Acarane apa? Kowe iki omong apa? Aku dhewe ya ora dong. Wah. Acarane ya kuwi Arjang Hirnawa Supit. Apa kuwi? Arjang Hirnawa Supit kuwi engko men dijelentrehke karo kakangmu nglipar. Sapa? Lek Waluya. Wah, Dek Waluya iki bintang tamune. Wis suwi banget ta. Suwi banget ora ketemu. Lah ngopo? Wis suwi ora apa mbubuti jenggote. Kowe iki kok ya aneh-aneh karo piyai sepuh ora. Weh, aku sak kerep dolan ngidul, Dek. Adek-adek ora. Iya. Acarane supitan syukuran khitanan. Putra saking penjahipun Bapak Fajar Gegana, wayahipun saking Bapak Haji Kuswadi. Oh, ya sing duwe aku iki. Dadi aku ki wayange kono ngono lho. Kok nek nganti ceklek gapite tombok. Alamin gapit kayu kok aku. Kaya liyane ngono. Aku ya sabet nggawa saka kidul gunung dhewe. Iya. Sapa sing disupirake sapa? Panjenengane Mas Adam Belva Gegana. Oh iya, nek ngono iki urung garing. Wis. Wong le supit ki wis taun wingi lho Pakmu. Wah. Syukurane lagi saiki. Ha ya wektune kok ya. Apa ge anggepmu dumeh mengesuk supit saiki wayangan. Tenah kepidak-pidak. Iya. Apa iki lho sing kepidak-pidak kowe kok ora mutu lho kowe iki. Kuku. Ora cetha tenan kowe iki ora. Heeh. Le supit kapan? Tahun wingi ana ing dina Rebo. Ana ing tanggal 9 sasine Juli 2020. Oh iya. Nek ning daerah nggonmu kono ki anu ya mbakmu. Apa? Bocah ki nek supit ki ora kena dinane ora kena padha karo pas pusre tigas. Iya ora kena padha. Mergane ya kuwi wis apa ya? Wis turun temurun ki tradisine budayane wis kaya ngono dadi ya golek dina ki sing prayoga. Oh, Misale mbiyen ki pusre puput dina Selasa Pahing sok nek wis kemanggang utawa wis wancine supit ki ya aja dina Selasa Pahing. Oh ngono. Prayogane ora sah supit. Lho. Tenah kaya sing nyaron ning ora mangkat. Ha iya. Ngene tak jelentrehke. Piye? Supit kuwi sepisan sunahe Njeng Nabi Ibrahim. Oh iya. Kuwi mbiyen klebu Njeng Rasul. Sing sepisan nindakake supit utawa khitan kuwi. Iya. Lah wondene khasiate menurut medis dan kedokteran supit kuwi iso meningkatkan imunitas tubuh. Sebabe mergo nuwun sewu iki ora kok jeneng saru tekono karo para Pak dokter. Bocah kuwi nek urung disupit kuwi isih ana ikute. Kuwi iso dadi sarang penyakit sing wekasan iso gawe infeksi. Iya. Mula udakara umur ki nek wis 11 taun utawa pol-pole 12 taun kuwi kudu ndang nindakake pagas. Oh iya, utawa supit. Kowe mbiyen supitmu neng ndi, Pakmu? Aku mbiyen mung supitke lawang kok. Arep neng Bogem Randedet. Ya ora apa-apa. Matur nuwun, dongane kanggo bocah, nggo sik. Piye? Ki tak jlentrehke. Ana bocah kuwi sing
kesehatane utawa biologise kuwi beda-beda. Ana bocah sing supit kuwi merga kecilik wis nandang sakit, dadi gelem ora gelem ana infeksi ning nggon kuwi ya gelem ora gelem nggo ngilangi penyakite kudu disunat ket bayi. Ana uga sing bar disunat tekan ngomah bali wutuh meneh ki ana. Ya rombongan iki iya sing ngendang kuwi Wahyudi, heeh. Karang kembling ora jamak-jamak kaya. Ya ora apa-apa wong ki dhewe-dhewe. Iya. Dongane kanggo Dik Belva, muga-muga dadi bocah sing mikul dhuwur mendem jero marang tiyang sepuh kekalih. Iya, iki ditanggapke wayang karo mbahne kakung Pak Haji Kuswadi. Iya, iki wah luar biasa kagungan gongso karo wayang iki seperangkat alat wayang. Iki kagungane. Iya. Kagungan wayang 8 kotak pakmu. Wis. Elak monggo cepon lawas kabeh. Iya, kebuan kabeh. Iya. Kuwi ana loro sing wayang gagrak etanan. Iya, ngono ki. Dadi siji kok ya. Ki mbiyen ya ringgit kagungane Ki Hadi Sugito. Iya. Wis rasa srigis kowe iki matur apa anane kok gek iki limbukan hiburan hura-hura. Mergo ana urgent ki bot. Oh iya. Kanca-kanca pokoke do seren. Kecuali mojo. Iya. Ki dirawuhi karo panjenengane Pak Wakil Bupati. Iya. Panjenengane Pak Haji Ambar Purwoko AMD. Oh iya. Dirawuhi uga karo panjenengane Pak Ketua DPRD Kulon Progo panjenengan Bapak Aris Syarifuddin sing mau wis masrahke tokoh ringgit. Dirawuhi tamu undangan iki akeh banget. Dongane, iya. Dongane kanggo Pak Haji Kuswadi, kanggo Pak Fajar Gegana, kanggo Dik Adam Belva Gegana, muga-muga sakwise nganake syukuran nyenengke warga masyarakat ing Laladan Mbojong Wetan, Desa Mbojong Kecamatan utawa Kapanewon Panjatan Kabupaten Kulon Progo iki. Muga-muga sak pungkure sedekah tasukuran iki ya mbakmu. Amin. Urung. Muga-muga rezekine Pak Haji Kuswadi sak kulawarga, sak putra wayah, buya canggah waring udeg-udeg gantung siwur, guru Pak Sene debak basa dumugi trah tumrah. Mugi-mugi tansah dipun lancaraken, dipun gangsaraken, dipun gampilke anggenipun pados pangupa jiwa, wusana berkah wiwit purwa madya lan wusana. Allahumma amin. Wah, kowe iki kok ya ora ngak. Ya iki diaturi tindak. Iya. Dik Waloya, karo Dik Suhin. Iya. Bu Suhin karo Mbah Waloya kok ya kowe iki ora. Iya. Aku rak wayange Pak Kuswadi, dadi Pak Kuswadi karo Dik Waloya ki sepuh Pak Kuswadi. Iya, aku ya wis bener njaluk, Dik. Iya. Ya diaturi. Sepote anu apa jenenge karyane Mbah Narto Sabdo wae. Oh iya ora apa-apa. Kudangan, Dik. Oh iya. Buka terserah. Buka drum ya apik. Iya. Ya.
matur nuwun. Sugeng dalu Mbah Malaya. Sugeng dalu Mbak Cange. Nggih. Sehat, Mbah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula anu Mbah niki rak sasine ya isih nyerempet-nyerempet sasi Sawal. Kula minangka bocah enom kula niku putune jenengan, Mbah. Menawi kathah lepat aturipun ingkang wayah pun Ya tak ngapura. Gus Yusuf Ansor sadangunipun menika kula nyuwun pangapunten laku celathu tindak tanduk kula ingkang kirang nuji praneng manah paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Waloya kula nyuwun pangapunten nggih Mbah. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin nggih. Sing penting kuwi masalah tembung Arab rasa dirasake minal aidin wal faidin kuwi sing penting pokoke ngapuran. Leres. Wong tuwa kok kaya lupute Nggih, Mbah. ya sing gedhe pangarupamu. Anu pangapuramu. Pangapuramu. Mboten napa-napa Aku kula. wakilono ya Pak Nek. Ya wis tak wakili. Nggih. Biasane bocah-bocah ki saben-saben lebaran ya do nang ngene dhewe. Ning ora ketok kipung iki wingi iki. Kipung, Lah. Sing rentem iki wingi ra. Sakutune Dek, ora do. Dek, ora usah repot-repot lho, Dek. Ipung. Oh, ipung to. Arep njupuk apa iku iki? Arep mitrai Njupuk apa rasa? Pupur. Oh, kok arep pupuran kok apa ora. Anggep yo mitrai wong lemune kaya ngono iki. Aku kudu kae kuwi. nggih. Padha karo nguyahe segara. Desuhin. Dalem nak. Kula ngaturaken sugeng riyadi mohon maaf lahir dan batin nggih. Nggih, semanten ugi kula tiyang sepuh kathah lupute ya sing gedhe pangarepuramu ya Nggih. ya. Nggih mboten napa-napa dirupak. Lho kaya ngene iki lho, Nggih. nek jawaban yang bocah iki ora kok pangarupamu. Jenenge wong tuwa ki latih cok ketekuk. Ora ngono. Ngene matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wonten ngarsanipun nyaipun Bapak Haji Saidi ST Darasan Kula Wangsa. Menika ingin sampun dalu menika dipun sengkuyung dipun rawuh nyaipun Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Ketua Anggota Dewan, Bapak DPR, sedaya para manggalaning praja rawuh paring donga pamuji ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Monggo iki mau MC-ne suarane ya gandem. Sinten to? Pak D Toto. Pak Ditoto. Piyayine sing pundi? Piyayine gagah gedhe dhuwur monggo nek nyuwara wis kaya Werkudara. MC-ne melih basa ya bener. Lah nggih no. Ora nglarani ati. MC nggon aku ki nglarani atiku wis tau. Piye, Mas? Ono MC. Lah aku masrahke manten. Nggih. MC-ne muni ngene. Sampun dumugi wanjunipun sak menika srah tinampining manten kakung. Ingkang badhe pun slirani piyanaipun Bapak Waluyo. Terus Kadhe menika sasana Pandayawara katur sumangga. terus manatimu ngono. Ngono kok lara ati iki ngopo? Su karo mangga niki adol. Ana kurti susu kok lara Nek ati. sumangga ngono aku maju lah wonten ngarsanipun Bapak Waluyo. Dasare sampeyan gampang mutungan no. Lah ngapa? Lah ya kuwi nyatane ya nesu ngono kok. Lho mergo suwengku ora tak nggawe. Lah iso lali ki piye iki mau? Lah dasare tok dol. Aku iki Lho ngerti. brana kok ki tangane meja lho Lek. Wong desa wae anggere. Ora sik nek nggone dhewe sapa wingi? Ipong kuwi lho. Ayo tekan-tekan kuwi iki wis kaya ketekan rampok. Maka ya tak awasi terus nek ya ora apa-apa. Nggih, matur nuwun nderek Mangayu Bagyo, nderek ndedonga. Awit menika werdinipun acara menika tasakuran khitanan nggih nyanipun Bapak Haji Kuswadi. Matur sembah nuwun menika wau kidalang sampun matur menika Rejang Hirnawa Supit. Jlentreh napa, Mbah? Ya. Rejang ki ngiris, her ki banyu, nawa ki dalan. Dadi ngiris dalan banyu. Menika alias supit. Utawa ngurangi apa Sukerto. Ngulangi Dadi nek wis Sukerto. bar disupit ki penyakit-penyakit do ilang. Iya. Bener. Nyatane anu kok, Dik. Yoga kula niki enten ning mboten mangkat. Dheweke mboten supit niku awake kebak kutil. Lah niki padha karo bojo kula. Lah, Lah jare wingi anggere bar disupiti terus mari lah kene kok. Lah niku pun gawan kok ya. Aku ki bar disupit ki malah ndadekke lelara. Lah, Nek nggih, ora ngono kuwi, sing jeneng supit kuwi memang kesehatan. Nggih, bener. Dadi betul-betul supit saiki karo mbiyen karo sesuk kuwi wis beda. Nggih. Zaman Bedane aku pripun? mbiyen, supit ki ora nganggo dokter, ora nganggo mantri, ora nganggo bong, nganggo bong. Ngerti bong? Bong ki tukang supit. Nggih. Isik nganggo lating, ora nganggo laser, ora nganggo gunting. Sing Dadi- nganggo lating gedhe banget kae. Aku dipangku bapak dibetrengi karo hek ming semen iki slintur kae. Terus
Terus bonge lungguh nang isor, aku dipangku bapak. Aku ditakoni karo bonge kuwi mau, "Sesuk arep dadi apa, Len? Arep dadi tentara manut mawon aku. Polisi nggih saged anu dagelan mawon." Aku barang ngono kuwi terus gres wis Len. Ora lara, bapakku sing Lah kok ya ora diwaspadake sik ki lho. kan dipangku bapak kleru sing Niku zaman riyen kok ngenak, nek zaman riyen. sakniki pun Kleru beda melih. kleru obenge bapak berarti. kleru paitane bapak. Lah kepiye? Nek kuwi kleru ngene bapak saiki pengen supet neh apa piye? Ora mbane aku disupetke to, supet saiki karo mbiyen beda. Mbiyen kuwi diiris kres. Terus ora dikapak-kapakke, ora disemprot ping dine sel pantilamid. Apa kuwi? Sal pantilamid ki apa? Apa jenenge? Obat kuning diwur-wur kene kok. Nggih. Nggih, terus diblepet nganggo perban nika sret. Nah, terus mlaku niku nganggo cengkal sepet. Ngeten iki. Le mlaku ngekeh ngene iki. Nek biyen. Nggih, nganggo bungkus teh kuwi dipotong, digarani dienggo kebut men aja kruyuk laler. Apane sing diruyuk laler? Ya kuwi mesti cengkale kuwi. Lah pesene sih Mbah, aja nglangkai telek le ndak gendelen. Ngono biyen kuwi Mas. Dadi sesasi iki ngene iki. Lah sing marai ora mari-mari. Napa? Suhin. Lah pripun? Lah kok aku direpot kayak piye? Angger wis arep mari, iki niliki. Lah nek niliki terus ngapa? Lah pengaruhe gedhe. Ya ora ngono. Wong dasare kula niku kalih niki wiwit cilik apa dijodhokke. Lah nggih. Sadurunge supet niki kula niku wis dijodhokke ngenten lho. Oh, tak kira wis ngiliki. Ora. Nek nggon niliki pancen pun dipasrahi ora. Meh anggere meh mari suhin teko, wis mari urung. Lah ya perbane del. Dah bentuke ya, Mbah. Lah kan aja wis bedel to, wis 3 dina ora diganti angger suwi teko langsung perbane rekitik. Hin rasa niliki nek urung mari tenan aku ya ngono kok. Terus pletes. Aku kira ya dipasrahi to. Lah ning zaman semono rak bapak karo mbokmu ora ta nang omah. Ha iya. Hin kae waluya tilikono. Nggih. Lah ya awan wae aja esuk-esuk. Lah ya sawaya-waya wong selaku ya esuk kok. Mbah. Nek jane tujuane niliki iki ya gur memastikan keadaane jenengan. Kuwi ku saking jenengan sing werna-werna pikiran. Lah mboten wong-wone pasrah nggih kon niliki ngoten niku. Tegese niliki ora gur ya kon niliki kuwi mau. Aku ki ya wis meneng wae ning perban ki pedhot dhewe ora. Rasa ngono kuwi manusiawi wis jenenge wong ngono. Nggih, Sing penting sakniki tekane tuwa dadi HP. HP apa lho elek kok. Ning yo kuwi lucune kok bareng disupite kok sampean mereso anak-anak to. Kepiye lek arep anak-anak mentang-mentang kowe iki bojo dagelan anggur turu gur guyu wae. Sampean turu ya ndagel terus kok. Ora ndagel aku biyen ki brengosen kaya sapa. Iki wiyaga semene kok ora ana sing brengosen. Ipung, Pak Ipung kuwi. Wah, lha gurting klaprut. Nek nggih tenan kok nak. Bareng kula niku mboten anak-anak sakniki ngesir wong etan kali. Alah. Sir-sirane wong etan kali. Iya sing gedhe. Bodo dintekke mergo cinta, iya ta? Iya, Nggo ngragati wong wedok. Nek aku wis idin kowe. Kuwi tenan kok ya sing ngono lho Mbok Cange. Pripun? Aku ki ngesir wong etan kali. Wes njaluk apa tak tukokke nganti entek-entekan. Nggih. Weh, jebulane meng kalah karo bakul martabak. Lah ngapa? Lah martabak bakul martabak meng ndok siji wis istimewa. Nggih. Jarene wis kuwi wis termasuk spesial. Heeh. Lah kuwi ndok loro dianggap biasa apa ora. Dadi karo wong etan kali. Karo bakul martabak kuwi kalah aku. Lah ngono sampean ora gede-gede kaya. Wah. Ora, tegese le obo martabak ki lho Lek. Untunganmu kok saya kendel. Iki Pakai riyen to. Lho kok diuleke salat kendel pripun? Sampean tak cerita jarene kalah karo martabak. Perkara nok. Mbah mbok dipijetke, Mbah. Lah kok aku diluputke. Wis ora usah diteruske bab guyu. Iki ngene, Mbah. Nggih. Dik, sing kedah kula aturaken menika wonten pamundutan dawuh mandat saking Bukus. Nah, garwane Pak Kuswadi iki nyuwun lagune Jogja Istimewa. Mendung tanpa udan kalian gugur gunung. Nah, monggo dipun
Ingkang pundi rumiyin? Gubernur rumiyin. Jogja Istimewa itu Jogja tak. Istimewa. Jadi langsung ngedeke Monggo-monggo. pesingan mboten napa-napa. Monggo. Ingkang pundi iki badhe pun Mbak Niken Raflesia ya, Mas. nggih, Mbak Niken kalian sinten? Piyambak riyen. Oh, ngaten. Dadi iki urut-urutan. Dhewe. Sepote anu Mas, tindringi 3 pelok, Mas. Iki urut-urutan dadi iki kae engko ngurut kuwi, kae ngurut kuwi, kowe engko sing ngurut aku. Napa apa. Iki sepote lagu diobok-obok ning cakepane beda ya. Iya, ya. Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4, jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4, jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Jalarane tau dipepe kelalen tekan sore. Nyindir waluya iki. Sek kok ora jelas garingan coba. Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4. Ana mbok bapakne putih kok anake coklat. Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4. Jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Ya piye Mas sing dipepe nganti sen ora dintas ngono kok. Jalarane tau dipepe kelalen tekan sore. Oh. Dipepe dadi ireng ngono apa? Dadi ireng. Ning Gunung Kidul iki dipepe malah saya putih. Lah pripun? Gaplek kae nek kodanan malah ireng, nek kepepean terus malah putih. Kae nek dipepe malah gondrong kok. Ora kuwi nek gegremisan. Oh iya. Ini Nduk, alah kowe iki tak pedang malah marep rono dadi malah mak genduk. Kene. Ayo padune lho jenengan iki lho. Ya kene kayu iki Jogja Istimewa minangkane Jogja Istimewa. pamundutan. Ngaturke panuwun sik karo Pak Kus, karo Bu Kus, karo Pak Pajar. Ha iki sing nimbali. Ngaturaken kula nuwun derek sowan. Menika Pak keluarga Pak Kos kalian Ibu. Pak sinten Pak Fajar. Pak Fajar. Pak Fajar Gegana. Pak Fajar Gegana. Matur. Nek suwin kowe rene ping pira? Lah nek jenengan ping pira? Aku wis ping 4. Hah? Ping 4 iki. Tanggapan terus. Payangan, Mbah. Ora sing ping 3 ki nonton, lah sepisan iki malu main. Oh, Tak arani iki wis ditimbali ning kene. Tak kira sing sepisan njaluk DP. Wah, lah aku ki ora cara nduk njaluk DP. Ora to. Mbah Waloyo ki anggere nek panitia dusun ngendi ngono terus malah Mbah Waloyo sing DP kok. Aku kok mulane aku tanggapan ping 3 ki adol poman. Lho kutune jenengan sing anu kok ya malah sing DP. Ning matur nuwun ya, Mbah. Nggih. Jenengan pun ninggal montor Jupiter ceguk teng gone Lek Sukir. Ijole wedhus, Mbah. Matur nuwun ya, Mbah. Buta antil lho. Sapa sing ninggal Jupiter? Sapa? Jenengan. Antene ora omong karo aku. Jare dienggo anakmu lanang. Wis ora sangkep kuwi gak Jogja Istimewa. Asem tenan. Nggih. Iya mulanan iki ya sing jujur to. Wong kok golek apa tenaga kok ora tau enek sing bener. Walah, lah iya aja gumun kan. Sing sepisan montorku ya bablas. Ya. Ayo Jogja Istimewa. Istimewa. Ya. Monggo. Mana
suwane akan janur mawando aku bangga karo kowe dalam nampa apa anane tresnaku ra bakal pete sampun pun aturaken pamundutan Jogja istimewa. Jogja istimewa, Mbah. Iki siji wis diaturke ya, Mbah. Nggih. Heeh. Engko iki diselingi tembang-tembang liya merga iki layang ya ke sing mlebu ning kon aku. Heeh. Dadi diaturke tak wacane nggih, Mbah. Oh iya iki diaturi awake dhewe diwenehi ngerti. Heeh. Dirawuhi karo panjenengane Pak Bupati. Oh iya. Jenengane Bapak sik endi catetane mah. Wah aku ora apal. Panjenenganipun Bapak Bupati. Oh iki sadurunge minangkani pamundutan liyane, Mbah. Nggih. Iki dawuhe Pak Bupati diaturi tindak panggung Ngeten. supaya paring pangandikan ndongake warga masyarakat ing Bojong Wetan, Bojong Panjatan Kulon Progo ki supaya didohke saka bebaya dicaketaken dhateng Redana. Amin. Nggih. Supaya wah nek dongane muga-muga didohke saka bebaya. Terus dicaketke marang Redana kuwi mengko redanane Pak Bupati sing menggalih. Oh gitu. Nek ngaten pun daulat liyanipun Bapak Bupati kasuwun tindak dhumateng panggung jangan saking palenggan. Sumangga ngicali ras pakurmatan klothok. Oh nggih, panjenenganipun Bapak Bupati ngersakaken wonten mriku jumeneng. Oh nggih. Nggih, monggo. Kalonjoneng. Tulung Mas tulung lantik panjenenganipun Bapak Bupati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu bapak ingkang kawula hormati, bacange Pripun, Mbah? Sampun kepareng panjenenganipun Bapak Bupati paring donga kalawan pamuji ugi alal bihalal kula wau matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan panjenenganipun Bapak Bupati ugi nyuwun pangapunten awit Bapak Bupati kersa jengkal saking palanggan jumeneng tumunten paring pangandikan nyuwun aplausipun nyuwun tepuk tanganipun nggih. Iki bupati sing merakyat iki tenan nggih matur sembah nuwun kula niku arep dagelan nggih kula arep dagelan niku kula niku sedulur kula nggih dadi pangkat kabeh kula ya ora ketinggalan Pak Bupati. Enten sing dadi camat, enten sing dadi wali kota, sakniki kula dadi wali murid. Begini nggih Pak. Matur sembah nuwun. Nek mriki ta ora membo-membo. Ora membo-membo piye. Arep golek apa ning kono wis? Golek apa ta wae iki panjenengan Pak Bupati lenggah nang kene terus mikir diastu aku rak ya medhun mongso Pak Bupati munggah. Lah wis rampung le ngendi kok rene. Oh iya nek ngono golek apa? Panjenengan Pak Kus badhe paring pangandikan apa badhe mundhut lagu napa paring niki monggo. Pun wau pun. Napa? Pun mau.
Jola-joli. Oh, pinten larik? Lah kok nganggo larian to? Wela sak larik ki 50 jek. Senengane nawani dhewe kok njut gawe rega. Nggih, matur nuwun. Aja ngono to, Mas. Lah kok jenengan kok njut emas niku? Oh, lah sedulur kok nggih. Nggih. Dulur. Karo Wandermi iki lho. Matur nuwun. Mbak Cange wonten pangandikan napa utawi pamundhut menapa? Monggo pun sekecaken anggenipun sami Bandayuda ngantosipun Pangeran Bandayuda. Sing Bandayuda ki apane? Lah meniku Pangeran Sendok kalian. Amari apa piye? Aneh-aneh Bandayuda. Lah niku sugeng dalu Mas Dalang nyuwun lagu Ngimpiku lajeng kesandung asmara utawi kesayangan. Nah, saking Rafa wayahipun Mbah Kakung Surata Utama Kota Bumi Tangerang. Nah, lagu untuk Mbah Kakung, Mbah Uti, Mama di rumah. Matur sembah nuwun mugi diparingi kelancaran. Amin. Terus ana meneh. Nggih. Nyuwun tembange Tombo Kangen. Nah, ingkang nyekar Mbak Niken Raflesia saking Papua, Pak Bardimas Setyo Budi. Ya, dari Bumi Saja Yapsi. Nah, salam budaya saking Baturetno nyimak. Nah, nyuwun lagune Gubuk Asmara kalian Jula Juli. Nggih. Sak kesele Mbah Waloya nggih. Enten tulisane ngoten niku. Enten. Ana kukur saking Nek kula ya percaya nek enten sak kesele Mbah Waluya. Dadi niki nak dalang ki ora kok le matur. Alah kuwi wong kuwi ngapusi tenan kuwi. cucuk tumbakan. Tumbak cucukan. Nggih, pun sendikane pun diriyen. Anu Mbah. Napa? Niki ya gentenan sindane kok ya. Nggih. Dikurke riyen. Gugur gunung mau dawuhe Ibu Kus. Nggih. Heeh diaturke. Ayo Jok. Sinten. Bareng. Oh, bareng. Ayo Jok aja buka punang. Gugur gunung monggo. Sampai ana kene. Aja metengi. Waranggono. Aja metengi Waranggono. Lah iya lah kene iki ra mesti disoting. Gugur gunung iki supaya kabeh ki rumaket. Terus eneng pepatah mengatakan rukun agawe santoso, serah agawe bubrah. Tegese nek awake dhewe do sayuk rukun mesti negara iki ya bakal maju sentosa. Oh, dadi rukun serah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Maune bapakne iki do serah gandeng rukun gek nglairke santosa. Nah iki diterangke sing apik-apik kok malah sampean ki mletho to. Lah ya tak anggap ya ngono kuwi terane ngono kuwi sing bener kaya kowe kuwi mau. Jupiter bodong. Melayang. Mulane ya. Iya. Mulane tak kira ki ya lara tenan terane ra mangkat ki mergane ya. Nggih, monggo ora terus. Gubuk Asmara, Mbah. Oke. Ben diaturke karo Mbak
iki Mbak Okta iki sing cerak dalang. Oh, Mbak Okta kene, Nduk Okta. Maju kene gubuk asmara. Disepati. Sepati, Nduk. Mas, monggo Mas. Suarane apik men. Ayo Mas, sepote Mas. Sepote Mas. Mas dicepat Mas. Monggo Mas. Disepati. Cepet to disepet. Ora sida. Cida ora. Sida ya. Ayo maju nduk witang yen ngaturke lagune gubuk asmara. Mbah, sampean ngerti glibate Pak Metik mboten? Pak Joko to. Lah kok istilahnya kok Metik iki lha napa to, Mbah? TPGG. Hah? Tanpa gigi. TPGG. Gini, ngangge iki. Sing ora ning oyote. Selamat malam. Malam, Nduk. Waduh, gini Jan. Selamat malam Kang Mas. Alah, aku yang ngundang urung tau Kang Mas kok. Lho mboten to. Oleh ngundang arep bojo kae. Aku Nek Kang Mas tasih wangun mboten. tampongi ya. Piye? Suhin ki mbiyen lemune ngungkuli kowe kuwi. Kok apa? Padahal aku lemu banget lho iki. Lemu banget aku manten anyar kuwi. Piye? Disingkur Suhin iki. Heeh. Iso kapusan aku. Kok kapusan iki kapusan apa? Lah Geger. geger karo ngarep ki padha. Aku disingkur ki tak kira ki ya kuwi mau jeblane geger. Nduk. Iya. Wis Sampeyan sing cetha to. Sing cetha to. Ora usah dicethake. Monggo. Monggo. Napa lagune Kang Mas? Gubuk asmara. Gubuk asmara. Bisa dibawani. Napa? Yen liwat golek utangan. Yen liwat aku kelingan. Ayo kalingane golek utangan. Oh. Ayo. Ya nasabah. Dan Heeh, dibawani Mbak. Babani. Oh nggih. Nyingkar. Nyingkar Disusul Mbak Anggi ayo momen ragur video call karo sing gender wae. Aduh, lha wong wis ngedep kok video call lho. Ambuh, cacah kuwi motivasi. Ngene ngadeg, Nduk. Ngadeg. Iki gumonku, kok nek upamane nek kejadean tenan neng angin do ambruk bareng lho. Ngopo? Lah bocah kaya kertas ngene njut iki ya gur kaya apa maneh sesuk dipahargya terus mlaku bareng lho peragur kebur. Monggo tak aturi jejer, aturi mlih iki nggo sate kenona iki gur sop-sopan. Aja ngono lho, Mbak, aja ngenyek kaya ngono lho, ngono. Angket ben kula niku nunggoni wiwit iyik-iyik sakniki kaya-kaya ya ora iso gedhe tenan ngoten. Alah wong angger arep. Ayo. Monggo. Iya, Mbak. Wiwitane. Nah, wis dicintengke Kang Mas kok. Aduh. Wiwitane nyingkar Mbak Anggi bawa ditintingi sing kakung ki ya pede wae karang dheke bangga oleh penggendere Dewa 19. Kok Dewa 19 to. Penggendere Dewa 19. Jenenge malah kaya salep. Salep 19. Kae puyer ya. Udu ono salep 19. Salep 19. Tombol eksim. Monggo. Salep 99. 88. Ono sing 19 kan aku wis tau nemu kok. Oh. Lingsem. Ya, Mbak Okta. Niki kok godane gede to niki. Semen. Oh iya. Iki
iki nek pacaran sepanggung ngene iki njut kepiye ya? Ambuh. Nek upamane sesuk nek kagungan putra mriku cilik-cilik. Ora mesti nek sepanggung terus kagungan putra. Tegese kisok lho lek. Sesuk. Lah bene limbuk karo Janaka ke turu sak kotak. Kok biyen yo ora kepiye. Lagi lah ya waya. Ayo, aja trigis. Ayo do trigis. Lingsan yen mutan lelampahan. Ayo Mbak Anggi. lelampahan kang Ya jane iki urung patiya kawuri, Mbah. Heeh, urung. Wong lagi mau bangun. Ta. Bocah kaya Pak Telot ngono kok suarane apik men. Ayo. Kanugrahan kaya ora iso dipiyek-piyekke, wong ketrima kuwi luput cinatur. iso-isone ngarani nek iki kopo telot. Lanjut nek sing kae? Aku kaya apa, Mbah? Coba. Kaya apa, Nek coba? potelot kan Mbak Anggi, nek aku kaya apa? Coba nek kae. Ya Apa, Mbah? Mejane. ora ya. Apa? Kaya apa? Kaya apa? Kaya Sembodra. Wis ora sah ngurus lemu iya. karo kuru wis padha wae lho. Padha wae. Sing kanggo ya mesti titik. Ayo monggo terus. Iya. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Tembange gubung asmara, Mbah. Dipinangani Mbak Anggi karo Mbak Wardaya. Kok Wardoyo to? Ora sang eling-eling sing kuwi to, kuwi lak yo. Ben. Lucu tenan kuwi, zaman Wardoyo kuwi. Ayo. Aku tak joget ta, yo. Langsung seragen. Heeh. Ayo. Mas Mas. Ya. Ayo ya.
kaya ngelingake Bubuk kae kabeh crita wayang nganti Bubuk asmara. Nggih, jan. Ah, wiyaga kompake kaya ngene. Karang biyen wiyagane Linkin Park. Napa niku? Ben. Ah, nggih. Matur nuwun, gubuk asmara pun diaturke nggih, Mbak. Nggih, Berdua kalian Mbak Anggi kalian Mbak Okta. nggih. Minangkane pamundutan kala wau. Heeh. Ki meneh, Mbah. Napa niku? Ki pokoke nek urung entek layange Pokoke Pokoknya nembang terus. engko pokoke men cepet entek layange diwaca nang mburi barang kono. Ya. Lah kok diwaca ya iki enek tembange ya. Oh, ngaten nggih. Aturke. Iya, Ki anu Mbah, Napa niku? jenengan mang ngaturi Mbak Via mang gandeng. Niki. Nggih. Bongko digandeng. Denok Via kuwi ngadeg kok Cahayu kene dikersake karo Mbok Cangek supaya sliramu ngaturke lelagon. Kene. Ayo Mbak. Lah komune. komuni to. Muni timbangane kalah karo mercon. Ini Cahayu. Nggih. Suara kepethuk sliramu wah Nggih, Mbak. Pripun kabare, Mbak? Alhamdulillah. Ya sing jenenge karo wong tuwa ki ya sok njaluk ngapura ki karo caos bekti. Sungkem apa kepiye? Sungkem berarti. Wingi rak lebaran ora nang gone Mbah Waluyo. Nggih, Jem, mboten Saiki sungkem sempat sing kula. apik. Sungkem sing apik karo wong tuwa ketak ngapura men uripmu ki iso mukti mulya wibawa. Iso ora nek ora iso tak contoni. Nggih, monggo pripun? Nang mburiku kene. Ki sungkem ki ngene iki, Nduk. Kaya mbokmu gedhe iki. Aduh ki malah nyemelangi ki malah. Nyemelangi kepiye to kok malah mundur-mundur ki rada maju kene iki kan rak disungkemi putu. Oh, kudu cerak ngono kuwi to, Mbah? Iya. Nyontone putu. Nyontone putu sing Ini apik. sarene. Ya aja narik nek klaru. Lah kowe iki mundur-mundur nek. Iya. Kene Cahayu. Wonten ngersanipun Mbah Waluyo. Iya. Kula jenengmu sama nak? Via. Via. Heeh, kula Dia nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Weh, lah tek malah iki. Ah kok malah tok sengkake to? Lah ngendral-ndral ngandring kapane won. Apa andek kapane, Wan? Iki ki penghayatan ngono Oh, iya. lho. Oh, iya, Biasane nek bar ngono kuwi terus jenengan ngrogosak. Oh iya. Kene kowe ndungluk terus tak rogoe saku. Enggak, aku nek ngono kuwi. Aja nyontoni awalek kowe. Sampeyan ana. Nah. Hin. Lah kok Kowe iki bojoku. Kowe kudu njaluk ngapura sebab akeh salahmu karo aku sing jenenge wong lanang iki gur tok apusi wae. Lah iki yo ora diapusi kepiye? Nggih, monggo menika. Iki. Napa? monggo. Monggo pun Gerti, lajeng. ya. yo. Ora sah wis ki mergi nembang. Nggih, napa niki? Apa Mbak? Mendung tanpa udan apa kepiye? Manut Heeh. dikasih apa Ya, ini? iki pamundutane Bu Kus kaya. Nggih. Mendung tanpa udan. Dadi ming mendung tok. Heeh. Tanpa Malah udan. Iya. Nganggo catetan ta apa? Heeh. Jan iki Mendung tanpa Lawas. udan. Lagu lawas jane. Lagu adep-adepane lawas lali, lagu anyar urung apal. Siap ora kanca-kanca? Oke, bote ra mangkat. Oh, mau ki kibat kok ya. Oh, Iya. mau iki, Ora Bos. mangkat to ya. Berarti Liyane. diganti. Diganti mawon mawon. ya, diganti. Mboten sias niku. Nggih. Nyuwun pangapunten Bu Kus, nyuwun pangapunten ngemuti lelagon menika kathah sanget.
Mongko per detik wonten ingkang enggal. Ngantos jumlah lagu sak menika menawi mboten kantu sampun wonten 22 yuta 773.000. Apal kabeh Mbah semono kuwi. Mulane ukur jenenge tok. Mulah. Sing kalau Nggih. wong yen lagi gandrung ngono. Oh anu gandrung judule. Gandrung. Sing nganggo lambe tipes ngoten. Lambe iki lambe ora salah lambe. Oh yen lagi gandrung. Yo yo. Gandrung Mas, minangkani pamundutan Mas. Iki wek sapa? Iki wae sapa? Wekku. Engko sik to iki tembang ngerti nek kuwi tekmu. Iya iya. Kuwi tekku. Iya. Macal kowe iki ayo. Ya, ayo gandrung Mas. Kanca-kanca ayo. Irung bangir kowe awake sapa lho? Irung bangir ya duweku. Lambe kowe awake sapa lho? Lambe iki ya duweku. Janggut kowe awake sapa lho? Janggut iki ya duweku. Gulu kowe awake sapa lho? Gulu iki ya mesti duweku. Iki piye nduk awake sapa lho? Mestine anut pengen duwe. Iki piye nduk awake sapa lho? Mestine ana sing duwe. Iki piye iki piye iki awake sapa lho? Mestine ana sing duwe. Iki piye nduk awake sapa lho? Mestine ana sing duwe. Kangen ya.
Wae sapa? Mestine ana sing duwe. Wae sapa ndung? Mestine ana sing duwe. Mestine ana sing duwe. Diganti lagune judule iki piye? Iki piye iki Iki mbak sapa? Mbak sapa? Iki piye ya ora piye-piye. Matur nuwun Mbak Pia. Matur nuwun. Mbah, Nun, utama ora kena dilirwake. apa kuwi? Dawuhe Pak Bupati mau jula-juli. Ah. Jula-juli sak kerene sak melarate. Ayo tembuhe sak kirene sak. Sepiro kuwi? Nganggo caping gunung no. Oh. Awas nek nerak niku lho sampean ki sikile iki lho. Aku wis ngidak paku ping pira kene iki wis ora apa-apa tak rasa-rasake mek. Ora apa-apa. Saben wengi Nek biyen Nyawang. Sik ben disusul karo Mbak Bluk. Ya. Bluk. Mbak Yoga, ayo. Kok ya istilahe bluk lho. Lah yo nyocoke kahanan. Tulungi Mbah, tulungi meneh. kene nduk Ayu. Aku ki kok ya urung tau kok unek Ayu to. Lah jeleh monggo. Heeh, seprene nyambut gawe. Anggere nulungi bocah-bocahne nduk Cahayu. Lah ya iku manusiawi to wong cetha kaya rumahsaku iki ya ayu niku ngarep waduh bojoku sing ayu dhewe. Heeh. Lah Nek kene dhewe nek nang kancane ya ora. Monggo. Jenengan mau ya dianu karo Pak D Totok. Apa? Mbah Waloyo sing bagus dhewe. Lah iya Aku yo mbatin nek dhewe aku. Mas Totok kok tok gugu. Gugu ki ya bapakku. oh bapakmu serono. Mulane kuwi. Iya, Nduk. Ko, ya Mbak Yoga. Ko Hanya mboten iso bluk wong No. ditaleni siset. yen memajang embong karo janor kuning Ya kowe, ayo cepet. Wis ora usah sing-sing. Wis wengi, gek cepet deh. Wis. Mbak wae. Ya. Lagi apik konamu? Ora aku. Damang. Gunung Gitu. Yo. Mbak Cita. Wes kayu. Lah ya alon-alon. Ya nuruti sing ngendang. Panas, Nduk. panas udan Panas udan. panas udan Panas udan panas. panas aling-aling Caping. Kayak kowe sing duwe. caping guna
aja ngasih luput. Oke. Numpak taksi kok jaketan mlebu pawon kok nyekel piring. Maaf sih. Wes pirang-pirang sasi ora tau tanggapan nganti blangkon ku ngendrok kala jengking. Pak Kuswati niki rak nasib kula. Arem-arem gedhe dawa rasa sok mendem ngrosake rongga. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun karsa rawuh dalu menika. Dulur sareng asami ndedong mugi pinaringan kalih sambe kala nuwun sewu Bapak Bupati ingkang sampun rawuh monggo bengi-bengi karo rakyat mesti gemati monggo Bupati iki ora kersa korupsi. Matur nuwun Bapak Haji Kuswati ingkang sampun kersa ala nimbali ora apa-apa andum rezeki tak dongake slamet panjang yuswa lan basuki. Bapak sing ngagem kopiah lenggah jumeneng kok saya gagah karo dulur kok ramah-ramah rezeki lancar monggo barok. Nuwun sewu Pak Kiai esok awan sore rajin mulang haji moto sikir nutuk nganti sewengi karo mikir kepiye nasibe santri ning yo eling marang pangeran ngeling ana nyawa kabeh mung gaduhan bondo donya iki yakin kabeh mung titipan derajat panguwasa yakin kabeh mung sampiran. Jan kilat masak. Ana meneh iki anggota dewan tangi kudu esuk ora kena tangi awan gendang siram sarapan budal jujuk gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Anggota dewan beda-beda semene iki profesine dhewe-dhewe. Ana jilbab kok warnane coklat sing agem jilbab kudune rajin salat. Piyayine meneng ora seneng berkhianat. Tak dongake tentrem mergo kebak nikmat. Dongamu apik banget. Ana meneh jilbab warnane kuning sing agem jilbab kudune tansah eling marang Gusti Allah kang tansah peparing ati sabar ora kena muring-muring. Pinter omong nek awake dhewe ambine muring-muring. Ya ora ngono kuwi wong sing jenenge iki ngono jenenge sinden. Ora sawedi kowe arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Gosip. Iki mono jenenge dalang kancane nggon peteng dheke lenggah nang nggon padang ngarepe kelir karo wayang Yusuf Ansor kisan saya kondang. Amin. Amin kondang. Cukup semene lak parikane wong iku wis kesel dalan jagunge. Dalan apa? Dalan jagung. Oh nggih. Nyuwun papunten sak gedhe-gedhene mumpung iki wengi dinane. Nggih. Nadyan wadon. Nadyan bluk ya, Mbak. Nadyan wadon sarata kelakon Kaplas dangdut
nasi kayak ditampani kendang batangan. Langgam. Dek jaman berjuang jarak kelingan Dangdut ya. Jarane wes Ya, ya Mbak. neng gunung Ya, dientekke nganggo dangdut. Oh, dadi bar iki suwuk. Sak ramban wae ora apa-apa. Ayo Mas Maja. Syukur bisa Owe. Owe. Matur sembah nuwun Mbak Yoga wis ngancani Mbah Waloyo. Nggih. Mau jula-juli. Heeh. Sampun. Mbak ini kan disuwun nembang, Mbah. Nggih napa? Tembange Tombo Kangen karo Ngimpiku kuwi. Oh, nggih. Lagu lehku gawe. Oh, nggih gandeng sing ngripta ki Mbok Cangik ya. Nggih. Ya jenengan ya aja terus lenggah. Lah sing lugu ki sapa ana gejejer ngene jeneng Lah kuwi lugu. rono ki mesti arep lenggah. Ora wae nek mlaku kene kok. Wong sing nyingkir mung kula kok. Oh. Kersane niki to nganti sesuk tancep kayon ya ta. Ah, nganti sesuke Ayo Mbak. Ayo niki kan ansor laras seneng karawitane wiyagane. Melek kabeh rasane. Ayo ayo pasoyane sing ngene. Nanging ane mane ansor laras seneng karawitane wiyagane semelek kabeh rasane. Ayo ayo pasoyane sing ngene nanging ane mane. Nembang Mbak Yo. Minangkane pamundutan lagu ciptaane Mbok Cangik karo apa ki mau? Karo Tombo Kangen Tombo Kangen. dadi langgame tembang lehku gawe. Heeh. Terus ndangdute Tombo Tombo Kangen. Kangen. Dadi metre iki lho. Oke. Keclik. Nganggo bawa ya, Mbak? Heeh. Nganggo bawa. Nggih. Nah, apal to? Insyaallah. Aku apal karo cah iki. Nah. Nano Nino, iya Mbak. Ratri atis Nano Nino. ngiris ati Nang sapi
dereng to. Ampun pas, Mbak. Jenengan tanglet Mbak sing kene iku. Kaya rasane kaya gejlek. Ora apa-apa. Karang iki larasan yojo, Mbak. Panjenengan rak kulino ngagem anu to larasan kibot. Larasan kibot kok. Nanonino wayangmu ya. Wayangmu Wolong semapyan meruci merucici trahane neratap ing ya nrataping nala kempule gung ayo dikempuli to Mas. Ah. Rumah saku kok aku ki kaya ora nggawa pengempul. Mongko dhek iki wis gleleng iki gayore tulisane galih laras. wah kaya jenenge Ngempul kok wedi karo kempule. Lo gandeng ora lo gondang. Mong bisa ya. mong bisa nangis Kang kadya. kang kadya Tak ke Mbak. Gantem rebuk Ayo. kalbu Nggih. Ya, ditembangke Mbak. Sak ramban terus mengko bacotke tombo kangen dangdut. Ya. Rin rinten pantaraneng dalu mangangantu rapamu tak ewangi Mbak. monggo jenengan sing nyiptakne iki apal apa ora ngono Wah ya apalno delok wae. Wulung wayang mung raridu karena dia karena sapamu panas kamuryan metraku los dadi pakaryanku ya Mbak.
ya entekke gek bajutke tombo kangen. Nulya paket panyawaku kegabung sapa ing netraku Kuciwat sing rasaku nanging lega yen amung ngimpiku Mbah Walu ya joget Mbah rasa kangen wis bisa mari sapa wis
tangi rasa kangen wis iso mari. Matur nuwun. Dua lagu sekaligus. Iya. Nggih, matur nuwun. Nggih, Mbah. Nggih. Pun setengah setunggal, Mbah. Napa pun? Pun. Oh. Aku lagi ngedek jam kaya jenengan. Nggih, matur nuwun. Nggih. Matur saderengipun mandhap Mbok Cangik. Nggih. Saestu wonten ngaturaken Bapak Haji Said Pak Haji Kuswadi, dalasan kula wangsa kula ngaturaken kenging panuwun. Namun saderengipun mandhap kepareng kanca-kanca kula nyuwun serampat Oh, kanthi patet songo. Mengko ndek selak jam 2. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Matur nuwun tenan. Parikan. Monggo kelajengaken Mbak Cangik. Matur nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten nggih, Pak Dewaloyo Budhe Suhin. Nggih sami-sami. Ayo Pakmu diteruske lakone. Ayo yo. Anu Dek, anu Mbakmu ayo. Kirim PTK. Iya, Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon Ki Hadi Sugita, khususon Ki Sutana Hadi Sugita, khususon para pundhendang saknuswantara Al-Fatihah. Amin, amin. Kuku sing dupa kemelun ngeneng kendya sang apeke sang apeke minangku sagung jajahan nanging sanget hangi kipi sang rasi kaneka putra kang anjok saking wiyadi kagyatri sang kapirangu tan kang sengkeng wis manjing wonten ing gebit sanggan sang arup nanda ganjoko capun pisang